Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wanenono kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo kadangku tuwa dosa. Moh. Manut apa ora? Ora, ora manut tak jembalani, Kang. Aku adimu, tak jembalani, Kang. Aku adimu Antasena, ora peduli. Wis sakarepmu, sakarepmu. Kowe malsa ora? Yo, pilih ana awakku. Tak sambi mlaku ora apa-apa, Kang. Aku ora masalah kok. Lho, we, otak besar lho iki sing tok tonyo. Nggon sirah lho. Mula kowe males ora? Kowe males. Yen kowe ora males, cetha kowe wong jirih getih wedi mati. Anak Werkudara sing jeneng Antasena kuwi meringkus pepinjongan kaya wong wadon. Ayo kene, sandangi cara wong wedok, tak pupuri, tak bengesi. Kowe tak naik jarik, kowe tak naik kemben meng wong wadon. Piye? Muni piye kuwi mau? Nek perkara kowe ngece aku, ora apa-apa. Nek aku tak anggap wong wedok. Nek ana wong ngece karo Antasena, aku dunake wong wadon, aku ora trima. Dan trimamu. Piye karepmu? Ayo walesen Antarja. Kon males tenan. Walesen ngamit lho, Kang. Ora jeneng aku tumindak dosa, ming mituruti karepane Kakang Antarja. Tak wales, walesen. Nyo! Waduh. Ayo. Wah. Hai. Hut. Yo, anggap Antasena ya ora menang karo kowe padha. Wah. Ora apa-apa. Iya, ah, iya. Wah. Odot ciunge sak culaning warak, nggero kaya raseksa. Ayo amuk regane ati.